seperangkat alat sholat dibayar tunai. Allahumma lanuki sedaya para jamaah li pangaosan keluarga besar grup Hadrah Simtuduror Al-Barzanji Antibai Al-Badar nggih Mas. Alhamdulillah ingkang tansah kula hormati lanuki sedaya para jamaah warga masyarakat Nglarang, warga masyarakat Mangunsari, umumipun wonten Ngadirejo Kepareng Soma rawuh. Alhamdulillahi rabbil dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita untuk syafaatipun dunya lan akhirat binjang amin Allahumma ya rabbal Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jeneng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi.
cilacap, ora temanggung. Kabeh kepengin duwe ati sing adem, ati sing ayem, sesawangan mripat sing adem. Mbah Kanjeng Nabi ngendikan mripat sing adem ora mung perkara duit akeh mripate ijo. Duit akeh mripate ijo. Ning nyoto nek ati ora ana syukure napa mawon saged cara bahasa Cilacap niku jenenge mbondo kalani, cara ngene nyong banda kalani, cara maos ngene kula kecamatane mbaluki. Nek mboten wonten syukur nyang Gusti Allah. Sing nyebabno ademing mripat niku paling mboten masyarakat Mangunsari duwe 3 dan niki sing dikarepaken kali Mas Anwar kali Ibu kali keluarga. Nyebabno mripat adem ati adem nomor 1 salat. Ibu nggih. Salat. Salat niku nek cara kula pribadi, cara kula nggih, cara kula. Cara sinten? Cara kula nggih. Cara kula. Derek dawuh Quran. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Kondo njaluk tulung nang Allah dalane loro. Loro karo loro beda nggih Mas. Ngecara kene, ngercara ngene kula loro ya 2, loro ya 2. Cara ngene nyong. Angger cara wetan nek loro 2, nek loro sakit nggih Pak. Ngene nek sakit kan lara. Nang apa? Sikile lara ya niku. Nah, cara mriki samparane loro. Kula nggih loro niki samparane. Nggih, ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah niki. Sing nyebabno mripate adem nomor 1 salat. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Lho kok adem temen Mas? Lah yo ora apa-apa ah. Mboten, sampun, mboten. Terapi Pak, terapi. Ben rada adem. Pun Mas, mboten usah karo tinggo. Iya semriki karpet kok pun basah. Pun nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun nggih. Ya Allah, setunggal sing nyebabno ademing mripat tekan ati niku salat. Napa Bu? Salat. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Salat niku barang abot kejabane wong sing padha khusyuk. Bu, Ibu, kula jenengan salat kira-kira pun khusyuk napa dereng? Lho, jujur banget. Dereng. Berarti pada kali gula. Memang sholat khusyuk niku angel. Napa malih sholat wingi bulan Agustus. Allahu Akbar. Karepe khusyuk, pikirane Allah. Tapi begitu takbir Allahu Akbar. Karnaval nganggo kelambi apa? Pikirane Allahu Akbar. Cicilan mekar, warna wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Salat niku barang abot kejaba wong sing padha khusyuk.
Wong sing salate khusyuk jaminane napa? Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khasi'un. Wong nek salate khusyuk niku diparingi bejo napa bejak? Bejak nggih. Wong nek salate khusyuk niku diparingi bejak nggih. Bejak nggih, bejo karo Gusti. Bejo niku napa? Beruntung. Nggih, qad aflah. Wong sing bejo, wong sing beruntung sapa? Wong sing salate kanthi khusyuk. Sedangkan salat khusyuk niku angel wa innaha lakabiratun illa 'alal khasiin kejaba wong sing khusyuk. Abot salat niku mula masyarakat nglarang ben salate khusyuk wonten carane. Ben ngertos Bu? Wong kepengin bejo, pengin begja salate khusyuk. Sedangkan khusyuk niku angel. Mulane pertanyaan saking Pak Babin adalah pripun salate khusyuk senajan ora khusyuk? Carane pripun? Salate kanthi berjamaah. Baleni salate kanthi berjamaah. Salatul jamaati afdalu min salatil fadhi bi 27 darajat. Wong salate berjamaah luwih sae, luwih afdol, luwih apik ketimbang salat dhewe kan ganjarane 27 derajat. Khusyuk ora khusyuk. Imam fasih ora fasih tapi kersa salat kanthi berjamaah niku ditulis khusyuk. Wong nek salate khusyuk apa jaminane napa? Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khasi'un. Wong sing begja, wong sing beja sing kepriwe? Salate khusyuk. Lah wong sing khusyuk pripun? Salate kanthi berjamaah. Allahumma. Siji, sing marai mripate adem, atine adem, kenging toya wudu. Wudu nggih, toya wudu. Niki kemudian kula jenengan nderek salat wiridan rampung nyebabno mripate adem atine adem. Allahumma. Nomor loro sing nyebabno mripat adem ati adem nderek dawuh Nabi pasangan garwa minangka sigarane nyawa. Dados garwa niku singkatane sigarane nyawa. Mboten siji sigar siji dawa, mboten Bu. Garwa niku napa? Sigarane nyawa, ora siji sigar siji dawa, mboten Mas. Garwa. Pertanyaannya, lho kok setelah sholat kemudian nomor 2 garwa inggih, bojo inggih, istri utawa suami inggih. Kenapa? Pada akhirnya Mas Anwar kali ibu mengko-mengkone nanti-nantinya pada endingnya tetap hidup berdua saja. Kenapa? Anak-anak do gede, do nikah yo urip karo bojone ing mengko-mengkone. Napa malih nek wong tuwa diparingi anak wedok 4, anak wadon 5. Ana wong seneng gawa. Gawa. Ana wong seneng gawa. Gawa ngendi? Gawa lunga. Kene wong nggih. Lah pokoke nek wong tuwa duwe anak wadon ki kaya agen tabung gas. Seneng gawa, seneng gawa. Mula tetep pada akhirnya kula jenengan iki hidup
akan dengan pasangannya. Awal mung wong loro, mengkone tetep dadi wong loro malih. Nggih. Mulane nomor 2 pasangan. Mula pasangan, pasangan ingkang saleh, pasangan ingkang salehah. Napa malih dawuhe Kanjeng Nabi, wong diparingi urip bahagia arbaun min sa'adatil mar'i. Siji antakuna zaujatuhu sholihatan, kon padha duwe pasangan sing ayu. Ibu-ibu kon padha duwe pasangan sing bagus. Bapak-bapak kon padha duwe pasangan sing ayu. Sing apa, Bu? Sing apa, Pak? Sing ayu. Mulane bapak-bapak mumpung ngisi pada urip, kira-kira bojone ora pate ayu kula turi ganti. Ayu sing pripun? Ayu sing pripun? Wajah mboten. Fasalihatu qanitatun hafizatun. Wadon sing ayu pathokane dudu wajah, dudu pasuryan, dudu muka, dudu kandeling bedak, dudu kandeling skincare, dudu kandeling alise pirang meter dawane. Dudu sing untune di apa kayak bagel? Apa nganggo herbal, Mas? Dudu pathokane wong wadon ayu, ibune aja salah paham. Wong wadon sing ayu fasalihatu qanitatun hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Wong wadon sing ayu sing pripun nang Temanggung Mangon Sari. Nomor 1 wong wadon nang larang sing salate mempeng, ngibadahe mempeng. Loro qanitat nopo taat karo bojone dhewe. Sing urung duwe bojo ya aja taat karo bojone. Nggih. Iki wong wadon sing saleh loro taat. Nek duwe pasangan taat karo bojone, nek urung duwe tesilajang taat karo wong tuwane. Qanitat. Hafizatul lil ghaibi bima hafizallah, ngrekso kehormatane. Cara bahasa Kanjeng Nabi malih, wong wadon ahli swarga nggondeli petang perkara. Nomor 1 salat khamsaha, 5 wektune apik. Loro wa shammat syahraha, puasa Ramadane sae. Ki delaman ning bulan Ramadan, ki wis mlebu bulan Rejab. Napa, Bu? Rejab. Ngesuke mlebu bulane cara ngriki napa? Ruwah, ngercara ngene kula sadran, Pak. Nggih, acarane nyadran, ngeten nggih? Nyadran, srodo, ngeten nggih? Nyadran. Napa cara mriki? Ruwah nggih. Ruwah niku maknane arwah. Bulan sing sae nggon jenguk ziarah tilik wong tua ingkang sampun kapundhut napa tesih jumeneng. Ditileki yo nggawa martabak. Sing isih urip nggawa bakso, nggawa gula, teh niku nek tesih gesang. Nek sampun kapundhut mangziarahi. Mula masyarakat Temanggung, masyarakat Mangunsari nek jenengan remen ziarah para wali monggo. Tapi kalau tak matur mantep aja arep barokah para wali. Apabila kulon jenengan sibuk mereka den parani numpak rombongan petang bis 5 bis, tapi kulon jenengan semangat mereka wali-wali den ziarahi, tapi kok iya ora gelem ziarah nyang kuburane wong tuane. Nggih. Kue pada bae mempeng tahajud ning kok ora gelem subuhan. Wonten niku, Pak, mempeng tahajud. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Dilakoni tahajude dongane landhep. Qaimul laili wan nasu niyam, inggih dilakoni
setengah siji tangi kuwatir mbok ngliep mengke labas akhirnya dijaga mripate ditahan jam setengah 3 mundhut banyu wudu salat jengkang-jengking pledang-pleding bagus rampung salat wiridan cekelane tasbih gedene sak klopo-klopo gledak wiridane mantep top jos jis nggih jos jis setengah 3 setengah 4 meh manjing mlebu wektu subuh dilalah mripate ngliep tangi-tangi jam 10 esok. Kue jenenge mempeng tahajud ora gelem subuhan ngoyak barang sing sunnah tapi ninggalaken barang wajib. Contohnya lagi ziarah mriko-mriko para wali-wali inggih sae tapi usahakan dulu ziarah bagus apik hormat bekti nyang wong tuane dhewe nembe mriko jangan sampai dikatakan buru barang sing sunnah tapi ninggalaken barang sing wajib. Contohnya malih napa? Mompang tahajud sae. Bahkan Kanjeng Nabi tahajud niku wajib, tapi bagi kula jenengan sunnah ingkang sangat dianjurkan, tapi tidak mengalahkan kewajiban salat subuh. Ampun ngantos ngoyak sunnah ninggalaken wajib. Tahajud dilakoni mempeng top inggih dongane landhep tapi yo aja ninggalaken sing wajib rupane salat sub napa malih teng dalem sederenge teng masjid teng musala jamaah ibune salat teng dalem mulane kula tangleti Mas Ulin dalem omah niku griya niku apike madhepe pundi nggih ngetan yo apik ngulon yo apik ngidul yo apik ngalor ya apik ngadep dhuwur sisan kaya omahe Patrick SpongeBob ke lho men gledak kene kok monggo model napa terus ora ngomah kok tapi ngetan ngulon ngalor ngidul ngendi bae sing jenenge omah siji aja nganti kaya kuburan maksudnya ora tau nggo salat. Lho niki. Kuburan niku ora mboten pareng nggih salat nggih Bu. Umah aja kaya kuburan ora tau nggo salat. Mulane umah aja kaya kuburan nggo salat. Salate napa? Ya sing sunah-sunah. Tetep nggo salat tahajud. Ibu-ibu rampung masak duha. Wektune kan angel niku. Lagi kerja mempeng-mempenge mundhut banyu wudu duha, tahajud penak-penake sare tangi tahajud salat hajat ini itu badhe subuhan teng masjid teng musala teng dalem krihin salate qobliyah ora ketang rong rakaat pertama sing diwaca alam taro rakaat kepindho sing diwaca alam nasroh nggih surah napa alam taro napa surah napa al-fil karo alam nasroh surah napa al-insyirah. Dua surat niku diwaca. Ben ngapa? Cara bahasa lare-lare dekengane pusat. Nggih. Niku nggih Bu nggih. Wong wadon ahli swarga siji salat khamsah, 5 waktune apik. Loro puasa Ramadane apik. Sing nomor 3 wa ata'at zaujaha taat karo bojo. Ibu bapak, ibu-ibu terutama ne bapak dereng kondur, ibune ampun kesah, ampun tindak, sekalipun mangkat senam. Rata-rata bapak dereng kondur, saking sapin, saking kebon, kupak lendut, kupak lemah, kebak lendut, kebak lemah, ibu kondur bapak, ibu mboten nonton, jebule lagi jengkang-jengking pledang, pleding. Pamer bokong. Niku. Jenengan salat mempengon, wiridane top-topan kaya ngapa, kon duwe amalan tindak saking dalem ora tau gelem pamit karo kakung, termasuk golongan asyaratu nafarin la yaqbalullahu sholatahum. 10 golongan wong sing salat ora ditampa nyang Allah. Salah satune napa? Wong wadon sing tindak metu saking ngomah ora pamit nginep-nginep kono-kono ora gelem pamit dihukumi minggat. Salate wong minggat, salate ora ditampa. Ora di apa? Ora ditampa. Ora ditampa karo Gusti
Allah. Mula tindak-tindak napa maling nginep nggih, napa maling nginep pamit nyuwun izin karo bojo iku jenenge wa ata'at zaujah. Sing nomor 4 wa afidhat farjaha. Wa afidhat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon. Bekakas napa? Ya kuwi. Direksa aja diler sak enggon-enggon, apa maning disilih-silihna, apa maning disewak-sewakna. Ngaten nggih? Niku wong wadon mangun sari kong jejering wong wadon, jejering wanudya, jejering wanita, jejering istri, nglakoni petang perkara, 5 wektune apik, puasane Ramadane sae, karo wong lanang gemati taat apa sing dadi mestine selama tidak maksiat istri wajib taat. Sing nomor 4 napa? Ngreksa kehormatan nalikane kakung tindak saking dalem, ngreksa griya, ngreksa wisma, ngreksa kelu warga. Wong wadon model kaya niki mati gletak sewaya-waya kecekel swarga lewat pintu mana saja. Allahumma ya robbal. Sing nyebabno ademing mripat siji salat, nomor 2 pasangan. Karena nopo? Pada akhirnya wong rumah tangga diawali wong sak loro tetap mengkolare-lare sami medal saking dalem piyambak-piyambak metu karepe dhewe endingnya tetap wong loro ora wong loro. Sing nomor 3 sing nyebabno ademing mripat min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Nomor 3 sawise bojo garwa pasangan, nomor 3 keturunan. Ya niki Mas Anwar salate apik, duwe garwa salihah. Sing nomor 3 duwe pas napa keturunan. Dek Gibran, Dek Kenzi. Nggih, Dek Gibran, Dek Kenzi. Di khitan disuwunaken dongane tiyang kathah bibarokatil Fatihah muga Dek Kenzi Dek Gibran lare ingkang sae, lare ingkang saleh, lare ingkang alim, beto manfaat maslahat selamat dunya lan akhirat. Fatihah rin nggih kita khususaken kagem adik kita Dek Gibran Dek Kenzi bin Khairul Anwar. Muga napa hajatipun Mas Khairul Anwar dijabah kali Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala habibikal Mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyikal Mujtaba.
ابن العبني كنز الحياة والإيمان ومستكى ضعفاء نرجو من بدل المولى الذي أوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لم نعم محمد غير العلي أي ترى ذكر النبي الوالي وسيد صرفا نرجو من بدل المولى فرج به أمنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير الله وسراج المنير الله البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه Iman temen wong bagus ora sembayang iman temen wong bagus ora sembayang Nabiullah Yusuf bagus tekun sembayang Nabiullah Yusuf bagus tekun sembayang sareng-sareng صلي وسلم دائما على محمد صلي وسلم دائما على محمد والآل وأصحابه من غدا حدا والآل والأصحاب من قد عاد
tulung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung صلي وسلم دائما على صلي وسلم دائما على والآل والأصحاب من مضى والآل والأصحاب من مضى Muhammad sing marai mripat adem ati adem napa Bu tiga sak mboten-mbotene sak ora-orane siji salat senajan salat abot kanthi khusu salat khusu diparingi beja ben salate khusu usahakan kanthi berja Allahumma loro pasangan garwa enggang soleh soleha sing nomor 3 urutane zuriyah keturunan anak-anak disawang apik didelok adem perhiasan dunya akhirat niku keturunan mulane Mas Anwar ndonga ibu ndonga Rabbi habli minas salihin pun ndonga kaya niku dereng Bu sampun dongane pripun Ya Allah lindungi kami. Ya niku nggih. Ya Allah sehatkan kami. Ya Allah jagalah kami. Ya Allah sayangi kami. Nggih Mas nggih. Donga. Rabbi habli minas salihin. Paringi dzurriyyah keturunan ingkang saleh salihah. Mas Anwar ngindonga, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Nggih napa nggih? Paringi keturunan sing saleh salihah. 3 niku. Terus malih kula matur. Masyarakat Mangunsari, Bu nyekeli 3 perkara malih. Napa? 3 niki welingan Quran. Ben ngapa? Ben dijaga karo Gusti Allah. Sing dijamin dijagi kali Allah saora-orane 3. Nganggo tembung inna nahnu. Siji inna nahnu. Nomor siji inna nahnu sing kaitane karo napa nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Baleni inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sing dijamin direksa kali Allah nomor siji adalah Al-Qur'an. Mula ora ketangsa ayat atine gula jenengan anak Qur'ane. Nggih Bu nggih. Deres napa mali masyarakat Mangunsari tertib bar subuh rampung subuhan wiridan dongan rampung bar niku njekel Qur'an nggih Bu nggih. Ya mung nyekel tok. Jekel Qur'an dibuka inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Di masyarakat Mangunsari bar subuh Qur'ane diwaca malaikat sing gawa BLT sami dugi.
Malaikat sing gawa MBG. Gawa bantuan, orang mung terima panganan, orang mung terima arto. Bantuan kecerdasan. Napa mali Quran niku terus para alim ulama nderek dawuh Gus Koyum, wong seneng deres Quran ben diparingi ora gampang lalen, ora gampang pikun, niku nek deres Quran diwaca karo tulisane, diperhatikan huruf-hurufe senajan apal Quran. Nggih nggih. Dadi setiap meripat kula jenengan weruh tulisan 2 ketukan, 5 ketukan, ojer, iki kasro, iki mengko diwaca doma, iki mengko pira-pira napa-napa tajwide pripun niku saged marai diperlambat saking penyakit pikun. Jadi ora gampang lalen, apa malih kelalen perkara utang. Nggih, niku Bu. Niku barokahe Quran. Setunggal Quran. Tibyanan likulli syai'in, menjelaskan sedaya hal Quran. Nomor 2, Quran niku syifaul linnas, obat kula jenengan. Jenengan sirai kremut-kremut, sirai cekot-cekot, sirai pating krengep, kayak pecah-pecah. Misalnya goro-goro sakit gigi, lara untuk, lara apa? Lara untuk. Munggah sira nod. Sira kayak pecah-pecah, Quran solusi. Nopo? Maca Quran sing ayate mbahas langite pecah. Nopo? Idas samaun syaqqat. Baleni Bu. Idas samaun syaqqat. Setunggal malih. Idas samaun syaqqat. Apabila langit terbelah. Apabila langit pecah. Pecah bahasa Inggrisnya ndembledak. Pecah. Niku sing diwaca niku tang banyu putih saged nggih syarat. Tang asto mangke diusapaken lus-lus sirahe sing sakit saged diwaca ping pinten? Idas samaun syaqqat, ros akeh-akeh cukup ping 1000. Ping pinten? Lah ampun niki rada kangelan. Nomor kali onten ayat diarani maqam mustajab. Ayat sing go sangu ndonga dongane landhep. Napa? Lafal Allah jejer double. Lafal Allah jejer double. Teng Quran mung satu tempat. Hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Lafal Allah jejer double. Rasulullah Allahu. Rasulullah Allahu. Lafal Allah jejer double. Niku di antara dua lafal Allah jenengan mandeg sawetara perlune ndonga. Perlune apa? Donga. Donga. Dong. Ya ndonga lah ya. Ud'uni astajib lakum. Iya. Sapa njaluk diparingi leres, tapi luwih sami malih ngertos wektu sing mulia, panggenan sing mulia, lin nyuwun menika. Panggenan mulia. Masjidil Haram mesti, Ka'bah mesti panggenan. Termasuk maqam mustajab wonten Quran nek jenengan donga dongane landhep. Hatta nu'ta mithla ma utiya Rasulullah. Mandek jenengan donga. Apa? Donga. Ya Allah, muga-muga anak kula sakeluarga paringi 5 wektune sae niku sing mesti-mesti mawon. Aja muluk-muluk, donga ora muluk-muluk. Ya Allah, anak kula muga-muga rampung mondok padha dadi nabi. Ya. Dhuwuren ya Mas. Sing penting 5 wektune apik, nomor 2 akhlake sae, nomor 3 asasut taqwa, pondasine kuat. Bocah nek pondasine kuat, ana motor cemandel kunci ora kepengin nggowo. Ana pelem woh ora kepengin nyolong. Ana sendal api ora kepengin nyikat. Mergane napa? Ngertos halal
haram. Asasut taqwa, pondasine kuat, pondasine kanthi takwa. Lare-lare mangun sari. Allahumma rampung donga, rampungi ayate. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Quran surah napa to, Mas? Nek mboten lepat dibuka Qur'ane Al-An'am 124. Mangke teng tengah-tengah wonten kalimat hatta nu'ta mithla ma utiya Rasulullah. Mandeg sawetara jenengan donga mandeg sawetara jenengan donga rampung donga terasakan ayate dugi rampung. Insya niku sing diarani obat. Syifa'ul linnas. Sing nomor 3 barokah Quran. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Al-Quran niku gede barokahe, nggo wiridan deres Quran. Hamilul Quran yudawi qiraatahu, jaga Quran kanthi seneng deres Quran. Jaga Quran niku ora mung di